yo tari sedeng siniwa Maha Sri Dharma Joko Prastisteng dampar kencana asri rengganing busana kinuntrang kontrang sang rekna Yayayuang Dharma Joko sumiwaing tinju maya Nalendra rum ngandika Nalendra rum ngandika sewu kalepatanipun ingkang putra nyuwun gunging samudra pangapsami Kanjeng Rama Penemban dangu lenggah paduka ingkang putra randhat mboten angacarani sak sampunipun prayogi anggenipun lenggah keparenga putra jengandika ngaturaken perembagi panakrama saha sungkeming pangabekti kunjuk ngandhap pepada Kanjeng Rama Ung Siwarsana Yoga kunggir Prabu Puntadewa tak tampa tangan loro angacarani marang praptane wong atuwamu sawise banjur ngaturake sungkem seka gedhening panarimaku kosok baline lumuntring pangastuti tampanana nuwun kula cancang puceng weni mugi rumesepa sranduning badan mawahana bawalaksana Rama Penemban yoga kunggir Prabu Puntadewa Dimas Sena lan Dimas Arjuna kabeh wae aja nganti kadaluwarsa ngaturna pangabekti marang pepundhenmu ingkang nembe lenggah Dimas ingkang putra Madukara ngaturaken pangabekti kunjuk wonten ngandhap padha Kanjeng Rama Penemban Arjuna tak trima ngaturake sungkem marang wong atuwa liwat lumuntring pangastuti tinggal tampanana kula nuwun inggih kula tampi tangan kekalih kacancang puceng weni mugi dados nora daging kayuanan Kanjeng Rama Penemban putraku nggih Madukara iya Bapa guruku rawuh ora liwat aku ngaturake pangabekti tampanana guru bapakku ya bapa guru batinku anakku nggih Werkudara tak trima ngaturake sungkem marang wong atuwa ora liwat pudya pangastawanipun bapa tampanana ya tak pundi ana sirahku dadi jejimat nun kula kepareng ngaturaken pangabekti kunjuk wonten ngandhap padha Kanjeng Rama Penemban kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten ngandhap padha Kanjeng Rama Penemban iya kembar tak trima pangestuku padha tampanana kula cancang puceng wae nun kula pundi wonten mestaka kejawi saking menika Kanjeng Rama Penemban pramila paduka kepareng anggrawi wonten inggil binatur kena saking panuwunipun para kadang-kadang sedaya mbok menawi to kula sak kadang kirang trapsila tumrap wonten ngersa paduka Kanjeng Rama Penemban kalunturna agunging samudra pasami Rama Penemban ong bawana langgeng sinunggi datan awrat
Duh, nggih putraku. Wong Agung Ngamarta setitik rasaning pamikir kaya ora ana rasa ingkang mesgul, malah kageting pamikir wong atuwa dene dina iki pun bapa diparengake tedhak ing Stinggil Binatur Kena, mbok menawa ta ana para gawe. Aja nganti sangga runggi, aja ragu-ragu. Marok ta enggal tak parengake suka pangerti marang pun bapa paran kang dadi timbuling pasungkawanmu. Mboten wonten malih kejawi namung kawontran negari Ngamarta ing wedal sak mangke kados dinampi sapu dendaning Jawata. Kathah para kawula dalem malit inggih sami nandhang cintaka ageng ngantos dumugining layu. Mboten saya mendho nanging saya kathah kurbanipun para kawula kados dene negari Ngamarta ketaman gegebluk ingkang langkung ageng. Rama Penemban. Lha Sudara Werdamu anak Prabu Bathara Kresna ana ngendi? Sampun dangu pengajeng-ajeng kula sak kadang kados ngentosi kambangi watu item silming palwa gabus mekaten. Bawana langit. Iya gegambaraning tumitana mercapada contone kaya dene sesrawungamu marang Bathara Kresna. Inggih. Srawung iku yen becik banget ya ora apik, nang yen adoh banget ya ora becik. Inggih. Upama ta rumaketing rasamu marang Bathara Kresna persasat kaya dene bumi kang kasrutan Iwang Pratangga Pati saben rinane datan bisa kendhat kosok baline yen to ana para gawe lan ana gempiling rasa banjur bisa pisah. Inggih. Bisa uga ana rasa ingkang kurang prayoga mungguing Bathara Kresna marang para putra-putraku ing Ngamarta kabeh. Mekaten dina iki yen pancen pun bapa kang pinarcaya supaya nimbulake katentreman. Anjing kira-kira tuning negara. Apa kabeh para kadang-kadang wis padha nayogiyani aku kang gawe tata tentrem kang minangka dadi wakile Bathara Kresna. Kepiye Dimas Werkudara? Wah. Aku mung percaya mangsa bodho ana ngarsane bapa guruku supaya tentrem negara Ngamarta awit akeh para kawula kang padha sesambat nganti pating glereng upama ta kapireng kaya sambating sendaren katiping angin. Kula sumanggaken sedaya para kadang sampun sumungkem wonten ngersa paduka Kanjeng Rama Penemban. Ya coba mengko tak titi priksane ana rasaku paran dawing Jawata lan ana srana apa yang kudu ditindake para putra-putraku Ngamarta. Inggih. Leng-leng ramyang kang driya liriwang Candra katawengan sumu ing tias katuritan limut kapiataning rucit rem-rem driya manawung kekuwunging Hyang Wisesa Anak Prabu, kula nuwun wonten paring pangendika. Pancen abot sranane murih tentrem ing negara. Apa sekirane Anak Prabu bisa minangkani srana kang kudu tak wedharake iki mengko? Inggih, kula kantun nderek menapa ing dados dawuh pangendikanipun Kanjeng Rama. Iki kepara nyata yen to negara Ngamarta ketaman bebendu kang ora gampang tinolak yen to ora bisa mangerti marang sranane. Inggih.
Kang Kinarasrana tetulaing bebaya wujude abdi ngamarta kang kinasih. Yen ingkang tuwa ya kudu disirnake, yen ingkang nom ya kudu sing enom dhewe kudu dipateni. Menika abdi ingkang pundi Rama Panembahan? Wulu Cumbu ing Madukara kuwi papat wujude. Semar, Gareng, Petruk lan Bagong. Yen nganggo srana ingkang tuwa dhewe ya Semar sing kudu dipateni, nanging yen sing enom dhewe ya kudu anake Semar ingkang ragil ingkang kudu dipateni. Mengko banjur kena kanggo sarana tumbaling katentreman negara Ngamarta. Inggih sepisan. Ingkang angka 2. Para putra-putra Ngamarta ya anak-anakku kabeh. Ora kena ngucap ngrasani perang Brantayuda. Kula nuwun inggih. Banjur kang angka 3. Netepana kewajibaning Nalendra Utama ambek adil Palamarta lega donya lila ing pati. Inggih mekaten Panembahan Sena opo. Mengkono ngendikane Kanjeng Rama Panembahan, paran kang dadi rasamu Dimas. Yen aku mingkari manut ora Brantayuda waton kabeh para kadang nayogyane aku ya gelem. Nanging ngenani bab matine Panakawan kang kanggo srana sing kewajiban Panakawan kuwi Janaka. Apa milih Semar, apa milih Bagong sing dipateni? Kepiye Dimas Janaka panemumu? Menawi Kakang Semar ingkang dipun perjaya kula iman sanget. Awit Kakang Semar menika senajan ta Wulu Cumbu namung Panakawan, menika pusakanipun tiyang sak negari. Yen pancen wonten srana mekaten keduwung Bagong ingkang kula suwun dhateng ngersanipun Kakang Semar supados kenging minangka sarana tumbaling praja. Lila patine Panakawan kula nuwun inggih Kaka Prabu. Menika Dimas Janaka sampun nderek kersanipun Rama Panembahan lajeng prayoginipun benjing menapa mangsa bodho. Yen pancen kepengin tentrem saiki ya kudu Panakawan mati saiki. Yen kepengin tentrem besok ya Panakawan dipateni besok. Dimas Arjuna kepiye rasaning pamikirmu, apa geduga nyirnakake saiki apa kudu dipenggalih luwih dhisik? Mulat marang Sang Arjuna Yasmunya kamanungsan liring eka dikamantian lono kongas sing mawas risang leng-leng bronto benjing ngentosi menapa sak menika ngentosi menapa prayoginipun ingkang rayi badhe bidal sak menika mejahi Panakawan Bagong ora liwat sing praitna ngati-ati. Rama Panembahan kula nyuwun pamit. Ya tak jaluk cilik kowe bisa nggawa kabar Bagong mati gedhe ngaturake kunarepane Panakawanmu. Kang Mas Werkudara kula nyuwun pamit. Yo mangkat ora nyeleweng-nyeleweng dateng sendika.
panjralir sang puspitarum katiyuping samirana amre pongas gandaning sekar gadung mangambar raras katon remeseping driya Kanjeng Rama penemban apa nggih sak sampunipun Dimas Janaka lorot saking paswanan raosing manah kula kados nilar lare wonten sak pinggiring jurang melang-melang sanget. Wis ora perlu kuwatir, mapan iku minangka kanggo sarana. Inggih. Banjur ingkang pungkasan, sakwise aku ditetepake minangka dadi sesepuing Praja Ngamarta, aja nganti aku mau keluputan. Tak jaluk kanthi rilaning rasamu supaya Sudarwerdamu anak Prabu Bathara Kresna diaturi rawuh ana negara Ngamarta. Inggih sepisan bakal tak jak ngrembug wurunging perang Brontoyuda. Ingkang angka loro supaya melu marangake tandha tapak asta yen to pun bapa kang minangka dadi suh lan tuwa-tuwangganing Praja Ngamarta. Nun yen mekaten kasinggihan temtonipun ingkang putra Badi utusan dumateng salah setunggaling para narapraja ing sepados sowan wonten ing Praja Ndrawati mengkono anak Prabu sidhem jroning pasowanan Wadyagung tanpa sabawa Kapraban Sang Nalendra Tama mangun kaonangan lir wuwusing duka cipta berbudi mandana raras dereng ngantos paripurna pangandikaning nata marang ing Rama Sang Mahawiku saha para kadang mitra waruju wasana kae mengandroning wardaya yayah anawung bebendu tripandhurat datan kaodheng sabda Triwilangan telu pandhurat pengendikan tigang klimah datan kaodheng ati kesaru gegering njaba biak ngarsa tangeping wuri pocapoing manjing wonten kraton Ngamarta wis mancat pancaniti nglongok stinggil binatur ora kaya utusan sangka negara ing parang rejeng utusanipun Prabu Kala Sereng Raja Gagah Pideksa miyak pasiban mapan iku ratu tanah sabrang kurang duga prayoga ngungalaken dada nganglungaken jangganipun
lengser tutaning sang Naranata tekaping Prawandawa panana kang kutiwaras Kisana ingkang nembe prapta saksamunipun prayogi lenggah keparenga kula ngaken kadang muda dumateng Kisana Manggira Harja sak praptanipun yayi wonten ing Stinggil Binatur Kena jagat dewa Bathara nuri kula tampi tangan kalih pangandikanipun Kanjeng Sinuwun rumentah dumateng dasar kula ngaturaken geng panuwun paduka keparengaken kadang muda dhateng ing rayi nampi pangestu dalem kados boten kirang setunggal menapa piswanipun ing rayi dasar kula nuwun kula nuwun inggih saksampunipun prayogi lenggah paduka menika Nalendra saking pundi sinten sinambating wangi mboten ketan namung sak megaring payung paribasanipun kula nyepeng pangaos piyambak inggih wonten negari Simbar Kemloko kula sampun kondhang kaunang-unang jejuluk Prabu Bindirasa oh inggih mboten ketan namung sak megaring payung paribasanipun kula nyepeng pangaos piyambak inggih wonten negari Simbar Kemloko kula sampun kondhang kaunang-unang jejuluk Prabu Bindirasa oh inggih Bindirasa inggih menapa menika negari Ngamarta pinanjalem Kanjeng Sinuwun ingkang jejuluk Prabu Puntadewa inggih namung satunggal menika negari Ngamarta kula ingkang kepareng nyepeng pangwaos ngatur dhateng para kadang twin para kawula noni syukur bejo sae embane ayu-ayu tamune kok rada mbebayani temen saksampunipun prayogi lenggah menapa ingkang andadosaken darunaning penggalih Yai Prabu tedhak wonten negari Ngamarta menika mekaten atur kula wengersa dal menika mangke sauger wonten tumpang suh tembung ingkang kirang ngangresepaken menapa dene lepat anggen kula marak sowan jer Nalendra menika gadah watak piyambak-piyambak inggih negara mawa tata pundi kemawon kedah mawi cara piyambak-piyambak ampun ngantos kagungan penggalih ingkang boten prayogi dhateng ingkang rayi jer menika pancen sampun watak kula inggih sowan kula nyas pisan ngaturaken sungkem ngersa dalem ing angka kalih dapur kautus pepundhen kula Sinarwedi Kaka Prabu Kalasereng Nalendra Parangrejing tinanggenan ngaturaken sungkem ngersa dalem Kanjeng Sinuwun nata Ngamarta kula tampi tan kekalih kapetelaken wonten ing Dada Kendela sami-sami niki menawi sampun katapi sing perlu pisowan kula dikaaken ngebun-bun enjing jejawah sonten amit sewu ingin kula lamar sanes kagungan dalem jeplak langak mungging ceti srimpi bedaya sanes namung saderengipun ampun ngantos ndadosaken sengkeling penggalih mboten dados menapa Kisana ingkang kula lamar mboten wonten mangke jawen ingkang rayi piyambak garwa Ngamarta Dewi Wara Durpadi menika sumedya kakersaken wonten resta dalem Kaka Prabu minangka dados prameswari lenggah wonten ing Gedhong Gupit Mandragini Kedaton Parangrejing ewa semanten yen paduka Kanjeng Sinuwun kagungan penggalih marengaken klatri ngendika Kaka Prabu Kalasereng sagah ngunduraken
rikala penyandhaup bondo donya tumbasan telas pinten sagang ngunduraken lipet gangsal welas. Menapa mboten ayem? Inggih. Kula triparing pangandika kados pundi atur panuwunipun ingkang rayi dasat kula. Capengkarna wingis-wingis umedhut padon ing lati jejer tangalingo-wingo. Sumkeming Brahmana tak rungok-rungokake swaramu senajan totot lair kono bakal nglamar wanita nanging mungguing batin nebak dodo nglangkai pundak nyampar talingan. Jenengmu Prabu Bindirasa. Inggih, panjenengan sinten Raden? Weragil Ngamarta, aku Sediwa. Apa ya wis umum yen cara sabrang ing atase garwa kok dilamar? Upama pertimbanganmu banjur dilamar rasane ngatimu kepiye? Yen kula rileks kok kula. Monggo, monggo. Yen cara kula kan. Nah yen cara Ngamarta kuwi padha karo kowe ngemping lorong nggih Pati kepengin bakal njajal kasudibyane para satriya-satriya Ngamarta. Senajan Koko Prabu durung paring dawuh, durung paring keterangan bab panuwun diparingake lan orane, aku ingin bakal suka wangsul ana ngarepamu. Tak ulungake Kakang Mbok Para Durpadi yen bisa nglangkai bangkene Sedewa. Piye, Bu? Wadah. Ya. Dedek murah sepiro nantang perkara. Wis secengkang kandring golek yen pancen kepengin nyoba marang aku metu njaba tak sediani blabare babuh aja tinggal playu. Anak Prabu, tamune iki mau sangka ngendi? Saking negari Parangrejing utusanipun Prabu Kala Sereng Rama. Lah mungguh karepe badhe nglamar ingkang putra Yayi Wara Durpadi. Namung kemawon dereng ngantos kula suka keterangan dumateng tamu menika wau Dimas Sediwa lajeng kepara ngayun tanpa nampi dawuh saking ingkang putra dasat kula saengga kedadosan klenta-klentu. Sediwa damel sayumbara perang sesarengan medal Jawi dipun tututi kadang kula Dimas Arya Bratasena mekaten Rama Panembahan. Kuwi kabeh mau kleru sejatine. Werkudara nututi ora melu campur tangan ya tembunge kleru. Sedewa wani manggahi pertimbanganmu Wara Durpadi ya kleru. Inggih. Sakmenika kula nyadong dawuh wonten ngersa paduka kados pundi murih prayoginipun. Mung gumantung ana rasamu.
ana rasamu. Upama ta jeneng para manggahi ora mukal mapan sing jenenge garwa kuwi gempaning rasa katresnan. Inggih. Nanging banjur ilang asmamu. Awit kondange Ratu Ngamarta kuwi lega donya lila ing pati aja meneh bondo donya lan aja meneh garwa. Nyawane pisan yen ana kang ngresake sumarah mungging lautan bebasane. Inggih. Yen netepi marang kewajibaning Nalendra Utama, pertimbanganmu kudu diparingake. Mengkono. Yen mekaten prayogi kula dherekaken manjing kedaton merpeki diajeng Wara Durpadi lan kersa Kanjeng Rama paring seserpan inging supados diajeng Wara Durpadi menika mangke miderek kula paringaken dumateng utusan saking parang rejeng. Ya prayoga mengko tak kandhanane pertimbanganmu. Ayo Dimas Nakula pun Kakang Derekna ringestaken dawuh Kaka Prabu. Uspurna pandhikaing nata estri manah arsa manjing kedaton merpeki marang Kang Rayi Sang Rina Japutri. Kadheraken marang ingkang rayi Raden Nakula ginarbek para abdi bedaya saha gandeng kunca marang ingkang Rama Sang Tapa Begawan Wacana Dewa. Tedhak sanga ing palenggan sinawang sangka Mandrawa binayang bayang yayah manten anyar kamulyan. Kembang popong sari mulat
kembang trate bang rerayungan ngaturaken pangabekti rawuh paduka wonten ing Kedaton sinuwun. Iya Kanjeng Ratu tak trima lumuntring pangastuti genti tampanana. Nuwun kacancang puceng weni mugi ngimbetana caya nur cahya. Rama Penemban kula ngaturaken sembah pangabekti. Oh iya Nini tak trima kanthi bungah. Pangestuku tampanana. Kula nuwun inggih kacancang wonten pucaking weni Kanjeng Rama Nini Waradurpadi. Kucamban, kula nuwun wonten paring dawuh. Kula nuwun wonten paring dawuh. Kula nuwun wonten paring dawuh. Kowe padha sumadya tata-tata sawisna dedaran mbok menawa mengko sesembahmu ngersakake bakal kembul bujana marang Rama Penemban. Oh inggih. Rak wis dicawiske to yu. Ayo raketan menganggo jipang. Kaya-kaya ya wis tak cawisake an. Ning ngono ku ya kudu sing ati-ati, daran ya kudu aja nganti nguciwani. Ayo ngepas. Engkon karang ya kok ngono meneh ora sing tak jaga ki nek nganti turah ndak ting plenyek ngono lho. Mongko Gustimu ki nek dahar ki rak ming setitik ngono. Ora Gustimu abalane. Aja gawe kaco, ketoke bunder-bunder darani Pak bulane tempe. Ora nek gawe kaco ora. Wis ora perlu mikirake bab dedaran kang manika-nika mawarna-warna. Yayi praptanipun Kakang marang jroning Kedaton. Sumurpa menawa iki negara Ngamarta bakal ditentremake marang Kanjeng Rama Penemban. Kula nuwun inggih ngaturaken kasinggihan kaluhuran sih kadarmanipun Kanjeng Rama Penemban. Banjur ingkang angka 2. Iki mau ana tamu sangka ing Parangrejing utusane Prabu Kala Sereng. Ingkang isine bakal ngersakake palakrama marang Diajeng Waradurpadi. Yayi pun Kakang netepi nggone dadi nalendra utama, netepi nggone dadi nalendra berbudi bawa laksana. Ing wektu iki jeneng para yayi manuta marang pun Kakang tinggalen ngladenana marang Prabu Kala Sereng. Mengkono Diajeng Waradurpadi Sale lumut ambrekanjang yen to mati aja dadi dewa ratu sukma ilang raga kontrang kantringan upayanen swarga kang minulya ngelingana cating sukma dedincengan kaya kanggeng kulawan lumut
Kakung lelo ngendi nggonmu tiba aduh sinuwun yen mekaten paduka Cidra kalian ngendikanipun tatkala paduka badhe pinanggih kalian ingkang rayi saklaminipun badhe sesarengan inggih wonten Madyapada inggih binjing yen wonten jaman kelanggengan menapa sababipun dene wedal sak mangke kang rayi namung dipun sorok kados uwuh dipun cutat kados werjit kabukti namung dipun paringaken dumateng sak sami-sami sinuwun menapa mboten mesakaken ingkang putra pun Pancawala wis ora perlu akeh-akeh kang dadi ngendikamu mundhak nimbulake rasa trenyuing pamikiripun Kakang senajan to diajeng wetu iki pisah marang pun Kakang menawa kodrating Jawata kudu mengkono sak pungkure diajeng sak lawasipun Kakang trima mung bakal momong putraku ora nedya kepengin nambutake silane ngakrama awrat raos sing manah kula sinuwun Nini Durpadi kula penemban aja kaya ngono dudu wanita sejati sing diarani garwa kuwi kudu manut miturut marang sabdaning kakung inggih awit percaya senajan tata gelar dina iki kowe ngladeni karo Prabu Kala Sereng nanging mung batin mung sajuga rakamu Prabu Puntadewa kang kudu tok pikirake pisah mung ana lair nanging kumpul mung batin senajan tumraping tata gelar pisah marang rakamu Sinuwun Ngamarta besok ana jaman kelanggengan persasat datan bisa pisah ana ing papan paswargan banjur saiki eling-elingen uripe menungso persasat mampir ngombe ingkang suwe besok yen ana jaman kelanggengan mengkono luwih mukti besok tenimbang saiki Durpadi yen netepi nggonmu dadi wanita utama kudu manut lan kudu bekti mituhu marang jarwane pertimbanganmu yen mekaten kula sumanggaaken jiwa raganipun ingkang rayi sinuwun namung kemawon titip ingkang putra mugi dadosa lari ingkang utami mestine mengko ingkang gula wentah pun Kakang but samban mangsa bodho omongen anakku Pancawala aduh lelakon apa yu sesembahamu pisah-pisahan nganti kelakon banjur ninggalake negara Ngamarta diparingake karo Prabu Kala Sereng mana tahan wis coba bayangin men awake dhewe jajali kon pisah karo bojo jajali apa iso agek ditinggal nyambut gawe oleh 3 dina wis makantil-kantil keketok wae karo bapakne Swanda kok nganti pisah sak lawas-lawase jajali coba bayangin bayangin ki apa aku bareng nang Jakarta yo ora iso cara Jawa ayo kaya ngono kok ora keronto-ronto rasane wis jajali pikiran wis jajali wis coba wis gambar-gambarno ya nak wong nangis kok nganti gembos aku mikirake kahanan kaya ngene iki trima dewa banjuten nyawaku sak ana-anane Gusti Kuwara Durpadi karo aku wis kaya dene wis tresna lahir batin mendarah daging kok nganti bisa selamat berpisah kaya ngene iki kepiye akeh leladi we karo aku bebarengan tindak karo aku sirame bareng to coba aku nganti kaya ngono kaya kepiye ngono lakon kok kaya ngene iki walah dewa ya nuntun wong perang lek ngomong ki malah kleru kaya ngono
Wis to Nini, aja nganti kadaluwarsa. Saiki banjur manuta marang pertimbanganmu. Inggih kula kantun nderek kersanipun sinuwun. Nggawa ganti ageman sak cukupe lan apa kang dikersakake tak parengake digawa. Rikala kula pinanggih badan sepata oncat kula saking Ngamarta yih badan sepata mekaten kemawon sinuwun. Tak sesuwun marang Jawata banjur bisa pinaringan mukti wibawa Nyakrawati mbau dendho. Ayo metu njaba tak pasrahke marang utusan sangka negara Parangrejeng. Aduh anakku nggir Pancawala, kowe kepeksa pisah karo ibumu. Ronanggono gawe gelar wang-wang Ingkang putra nyadong dawuh Kanjeng Rama wonten paridamel menapa Rama ngawi dhateng kang putra sajak mengkuduka. Ingkang putra Jangkar Bumi nyadong dawuh wonten wigatos menapa Kanjeng Rama nimbali dhateng kang putra sajak amengkuduka. Saka ngendi Pak kok kemringet mau? Ngawe karo aku wong telu kok sajake kok kempis-kempis kaya ana para gawe. Mak kowe iki nang kene dadi tuwa-tuwanggane para putra-putra, ngono. Kabeh para putra-putra nyuwun prisa kudu ndang diparing keterangan sing luwih cetha ngono. Awit semene okae iki sing dinut ming kowe ngono. Cara rombongan kowe iki pengendang ngono. Ngesuwi wong semene iki ngono dadi kecegur blumbang lan urane gumantung ana kowe ngono. Ora ketan mengko yen bubrah baleni meneh rak ngono. Wong iki nek wong edan, wong Werkudara kok padake pengendang, mongko aku ora iso ngendang. Kiatot wonten paring dawuh Antarja, wonten paring pangandika. Keleng ana kupingmu sumrupa ndri. Ora perlu akeh-akeh tembungku. Sepisan ingkang dipikirake ngenani bab tentreming negara Ngamarta kang saguh nentremake. Bapa guruku Resi Wacana Dewa. Saguh nentremake, ya sranane nganggo srana tumbal apa? Mateni Panakawan salah siji yen sing tuwa Semar yen sing enom Bagong. Banjur iki mau kang bakal dipateni Bagong. Oh, sing menyang wong atuamu Janaka adhiku. Kowe la rondo gawat iki. Banjur kang angka loro ngrembug bab negara Ngamarta ana dadan nglayoni dadan nusuli. Pungkunan sangka negara Parangrejeng kang isine nglamar Durpadi Mbak Ayuku. Wis klera-kleru karo Setiwadiku ana paprangan mula kowe bocah-bocah padha tak awi maju Setiwadiku tututana. Sekarane raja iki membodo kali becik banjur cilik dilungake sangka negara gedhe Paten. Wis klera-kleru karo Setiwadiku ana paprangan mula kowe bocah-bocah padha tak awi maju Setiwadiku tututana. Sekarane raja iki membodo kali becik banjur cilik dilungake sangka negara gedhe Paten ana. Ayo sing ati-ati kowe kuwi Kang, temandang gawe ya temandang gawe ning aja ninggal kaprayitnan. Aja dumeh iki wong tuwa yen bener ya digugu yen ora bener ya mung disaguhi tok nek rasah dipikirake. Yen cara aku iya Dimas mangkat ditututi Pak Cilik Jiwa yen dijukuk batine jane kleru ora duweni wewenang yen kaya Bapa Werkudara Pak Cilik Jiwa ngukui karo Ibu Wara Durpadi kuwi tanggung jawabe sing kagungan ngono dulungake lan urane sing kagungan yen Wa Prabu Puntadewa ora menggalake bab anane peperangan mesti ora urung ya diparingake hingga mongko yen nganti Waratu Wara Durpadi jengkar negara Ngamarta bakal komplang ora ana prameswarine. Golek meneh wong kok lemah kebangetan temen. Wis ora usah perlu kuwatir ora. Arak-arakan. Jepang ya ana. Saka ngendi-endi ana wis ora perlu kuwatir, Pak. Ning ya mau biayane sing ora gemblung.
Ana wong baru kakangku kok kon redhaup palakrama karo putri Jepang ora wong edan. Ameng nek gelem ora gelem aku ya ora ziyat kok ya ming tak duduke dhisik ngono lho. Wis enggal tututana Setiwati nyuwun pamit Kanjeng Rama nyuwun pamit rasa pamit minggat. Kepapak keperangguling mungsuh kepapak keperangguling mungsuh bawat bentar Sriwo ana parane kowe banjur nututi aku ana ing jabaning Stinggil Binatur kena iya aja nganti dadi ciwaning pamikirmu mumpung cilik durung lara gedhe durung tekaning pati saiki becik dur padi luluh bakal tak boyong ana barang rejing Satya Ngamarta yen guneman ora perlu ndadak ngaping pindho gandeng aku wis gebacut ngedekake sayembara sineksen dening para kadang medune para kawula ora ketan mung sak gebyaring tatit paribasan kudu dileksanani cilik bisa ngalahke aku gedhe bisa mateni tak ulungake Kakang Mbok Waradurpati ya apa wadah nantang perkara wani karo sing tak medeni apa aja nganti leno kecekel meni rampo ya ketno tak tibani tanganku pecah sira aja mayu tangi tak kembali kadek dalam la long kilo tak kandhani Gustimu semaput wis genah yen kahanan iki mau ana kedadian klera-kleru nganti Pancakara wong sing goblok ya kuwi wong nang Amarta kok njur sembetingan areng nglamar garwane Sinuwun Prabu Puntadewa apa nang endi-endi kan nek sing jenenge bojo dilamar ya ora oleh ayo kejaba nek tekku mono pancen wis bali ngalor sebabe bali karang aku lunga nyambut gawe ya aku dikancingi lawang lunga ming disbian ling gawa sak anake telu gawa kabeh ning yo kabeh kirim ke ngidul tak rilakake kono sapa sing ngresakake monggo kuwi ya oleh sapa sing lamar anjur saiki kowe aku golek agek madik-madike dilalahi urung dadi bojone wis padu anake urung oleh saiki iki ayo sekarang ya dilalah mati kok mengkurep tok kae. Waduh. Wis rusak iki. Kok mekutane kok lawas. Engkarang ikete sing anyar digentekke.
sing nggawa anyar ya nggawa anyar, wong nggawa terus payu ayo. Ora ndene tuwa-tuwa kok bakul liket. Acara ngono kuwi karo nggo samben kok. Nek nggawa ki sing apik kok ya didedeke ngono. Oh nek ngono kae ndek dhuwit, apa isih diutange njur. Urung duit kae ya. Ming duit ming oleh utangan wingi kae to. Ngono ki nek ora ilang mongko rencanane mengko saka Ngamarta engko sore terus arep mlaku-mlaku arek ya. Sing ora kowe iki konen tangi lho. Mbak ya semen kok rak ya tangi. Ya mesake konen tangi. Wis tang. Wis arep tangi kok. Sate gumulung mangertang wadya magire ronanggono gawe gelar sira wang-wang ngarang wong perang ya cancut tali wanda. Kowe nututi aku kok nggih. Lah yen mboten kula tututi mesakaken panjenengan. Dos pundi Durpati dipun paringaken menapa mboten? Durung nampa ngendikane Sinuwun Prabu Puntadewa. Ana satriya ingkang ngedekake sayembara perang sayembara pilih. Jenenge Sedewa kok. Lah rak tenan yung. Ragil Pandhawa Sedewa ni. Ragile Satriya Ngamarta nggih barepe Puntadewa Werkudara Janaka Nekula Sedewa ragil. Larene rak bagus. Iya bagus, rada lanyap. Iya ning niku pancen bebayani. Nek Sedewa ki ra pati bebayani, Kang. Sing bebayani ki anake ngono. Sapa wae. Ayo keponak-keponakane. Padane kaya Gatotkaca, Antarja, Antasena. Mengko nek rombongan saka Ndarawati teka ya Sencaki. Nek Sedewane iku ora pati ya senajan to digdaya ning dheweke nek kon kerengan secara kasar-kasaran cok ora dadi karepe. Nek kerengan kudu alus ngono. Alus ijen do ijen ngono. Ya adat cok. Wani ini nek kasar-kasaran mah ora wani sing wani ya bocah-bocahe kuwi. Kok temandang. Ayo. Mongko sing Gatotkaca kuwi brengose wis nyemelang cok ngempul. Gatotkaca kok ngempul. Ning pancen sport kan kok awake Gatotkaca giagah. Brengos. Nggih, brengos wong brengos ki akeh tanggat lur mangke riyen. Dititik angger gemujeng niku ompong. Ini Gatotkaca niku. Gatotkaca ki urung ngompong ya, Njuk. Wis kok maido kuwi. Karang ora ketara main guyu ming mak klecem ngono kaya ketutupan ngebros brengos. Amune brengos kok ngebros. Tak labrake ngatos-atos.
lanang nggih Gatotkaca wonten paring dawuh paman. Ora ngira jebul sing jenenge Prabu Bindirasa Digdaya. Tak coba kadigdayane sepisan kaping pindho ketiban tanganku bisa ora eling. Bareng wis rambah-rambah ora digawe rasa. Mongko panggetake kaya katiping angin nganti kontal aja tinampa marang putraku Gatotkaca dadi apa kuandhaku. Mboten perlu menggali kuwatos. Paman kula aturi lenggah mresane mangke kula tandangane. Ngati-ati ya, Ger. Dewane mundur aku weruh celorote Gatotkaca nimblis Gusti mulung tibane kongsep sirahe kok ora ana. Lah iki apa ki lho? Tak dandanane sithik. Sing supaya engko njur kuat meneh ya Kang. Wis aja kuwatir sirahe. Aduh, keceblok e. Ha iki sirahe iki lho. Awang semene kok sirahe mung cilik. Oh, raja ki sak anak. Atian was wah ora kajen. Sirahku dunyet-unyet. Lah wong kula tulunge tanggep dunyet-unyet. Kowe ki ya sembrono kok lho. Wong ratu kok sirahe ngudulanan. Wah, nganti lara. Wong bilung ya tok nranyak ora. Wong lanang ya nulungi kok ya nek ngono sesuk tak tulungi luwih lho. Masa bodho wae. Ana ra tak tulungi sirahe lara njur. Wong maju perang kok tanpa nganggo dipikir, demen sirahe bonyok. Ditimblis karo satriya. Oh, langsung ditimblis Gatotkaca. Waduh, dadi memolo kae. Nek ora njur disontekake. Nganti kaya apa lah kena tetanes. Satriya jenenge opo? Kowe takon karo aku Gatotkaca. Kowe ngaku sapa? Prabu Bindirasa. Kuwi wah jenenge ampuh. Bindirasa. Wis rasa dejo-ejo. Ngati-ati lho mungsuh Gatotkaca. Ora wedi kok kon maju bareng wong Amarta. Gatotkaca kecipuan mungsuh karo ratu iki. Iki sapa iki? Takon karo aku Antarja. Karo Gatotkaca apane? Iki kadange Werda. Manuta tak tugel keruwun wong Amarta rampung nyawam. Aja mlayu kali atiku.
Nuwun. Gatotkaca mungsuh karo aku ora menang. Nggih panjenengan kula nyawang saking katebian kok rada lumayan. Antarjaya ora menang. Nggih. Ana satriya gedhe banget kok. Oh bapakne niku. Bapakne Gatotkaca sing jenenge Werkudara. Werkudara? Nggih Werkudara. Ning sing luwes-luwes gaweane niku ya Gatotkaca niku luwes. Perang teng dhuwur ya gelem. Perang teng daratan ya gelem. Antarja ya luwes. Teng njuron bumi kerengan ya wani. Ning daratan ya wani. Nek Werkudara niki manggon maton gaweane. Ora iso solan salin. Gedya nika rada sekeng. Isane ning nendang-nendang tok anger. Ngoten nek kon ganti gawean yo nglokro kan. Nggih padane kaya togok niki lemuan nika isane ngegong-ngegong tok niku. Upama kon dembung ngoten terus dicacali didol. Kowe iku sing ora-ora. Ning tendangane sip Werkudara niku. Ngidak ya rasa, nendang ya banter, angkaran ya piyai semono gedene. Ning karang ya luwesan cok blobo, nek iso ling logo pikire iso banjur ngaten-ateni ngoten cok nyah-nyoh. Nek Antasena niku tak mendeles ning cara ndauti li. Apa-apa gemang nek gelem melu ning cok wegah duwiti ngono lho. Konangan tempiling wae Antasena ki cah edan ya. Werkudara iki nggih tak takoni kok monggo. Satru gagah jenengmu sapa? Takon karo aku Werkudara. Kowe Prabu Bindrasa ora gelem semingkir ngati anak topak rae mamahku kowe. Anjrakaton leresang puspitorum tatiyuping samirana amre pungas kandaning sekar gadung mangambar Rarasur meseping driya ampun
ngantos dipun adang-adangi Kanjeng Diwaji. Ampun malih namung dumugi pejas senajan dados ndek pengawon namun badhe kula lampahi. Yayi Prabu Bindirasa wonten paring dawuh. Boten wonten ginanipun panjenengan nglajengaken bidutama mengsah kalian para kadang tuwin putra-putra Ngamarta. Lan kula kinten panjenengan boten badhe kelampah tumpang jayanipun menawi to tanding tiyasa mengsah kalian para kadang kula saha para putra-putra Pandhawa. Iki dinten menika kula boten badhe manggahi dumateng Kanjeng Ratu Wara Durpadi. Wedal menika sampun kula parengaken nderek wonten ing praja Parangrejing menika yen badhe mangertos garwa ing Ngamarta. Oh, Jagadewa Bathara. Panjenengan dalem Kanjeng Sinuwun marengaken kula tampi kanthi syukur kaning manah kula mugi jawata tansah maringana pangayuman dumateng piyambak dalem. Yayi Prabu Bindirasa inggih. Kanjeng Ratu, kula nuwun wonten paring dawuh sinuwun. Wis ta enggal tata-tata, inggih sampun ngaten kewala sampun cekap. Yayi Prabu menapa iki kelampah panjenenganipun badhe sesarengan kalian Yayi Wara Durpadi. Kula kinten yen sesarengan badhe kadaluwarsa kerunden lampah. Prayoginipun kados pundi? Kanjeng Ratu badhe kula dawuhi manjing wonten ing Cupu Kencana murih rancaking lumaksana. Prayogi Kanjeng Ratu wis ta manjing ana Cupu Kencana kene supaya banjur diboyong ana negara Parangrejing. Mung welingipun Kakang sing ati-ati ngestokaken dawuh kula aturi munjuk atur dhateng ngersanipun Prabu Kalasereng. Iki yen to badhe kagem prameswari kula lila lair batos, namung kemawon yen to badhe kagem sembrono tegesipun kangge dedulanan kula mboten rila lair batos. Kula kinten mboten namung badhe kangge sembrono lan mboten badhe ngrosataken kelenggan dalem kanjengipun tetep badhe kagem prameswari nglestantunaken nyepeng pangaos minangka dados prameswari dalem Kanjeng Koko Prabu. Nyimanggaken Cupu Kencana kula aturi ngampil menika sampun dipun lenggahi diajeng Wara Durpadi. Oh, Dai Jagadewa Bathara. Sak jagat rat pramudita ora ana ratu kang lega donya lila ing pati. Kepareng nyuwun pamit ingkang rayi wangsul wonten Parangrejing ngatos-atos Yai. Anak kulanang, anak Prabu wonten paring dawuh penemban. Wis tok parengake supaya nderek ana negara Parangrejing. Kengetipun ingkang putra kados sampun kelampah dipun boyong. Ingkang putra Kanjeng Ratu Wara Durpadi. Lah syukur bejo sewu nggambarake yen iku wataking Nalendra Utama. Inggih. Wis tak parengi kundur kedaton. Malah manjing ana pamujan manengku marang Jawata rina kelawan wengi muga tansah pinaring pepadang. Inggih. Lan tunggu sak baline Janaka kepiye keterangane wis bisa nggawa kunarpane Bagong apa durung. Inggih dhateng sendika lajeng Rama Penemban badhe tindak dhateng pundi. Sawetara tak ubengane negara Ngamarta mbok menawa mengkono rubeda. Aku sing bakal ngilangi rubeda ing nempuh marang para kawula. Matur sewu sembah nuwun sanget.